Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين آمين. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وقال الله تعالى في كتابه العزيز: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان. وقال الله تعالى أيضا في كتابه الكريم: يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: التحدث بنعمة الله شكر وتركها كفر ومن لا يشكر القليل لا يشكر الكثير ومن لا يشكر الناس لا يشكر الله والجماعة رحمة وفرقة عذاب. رواه البيهقي. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين. Hadirin wal hadirat, as'alakumullah. Para alim ulama, para kiai, para sepuh bini sepuh ingkang saguhu dhahar kinurmatan. Alhamdulillahirabbil alamin. Wonten kesempatan dalu ingkang minulya punika Allah tasih paring hidayah, taufik, inayah, kesehatan, keselamatan, kabejan dunya lan akhirat, sehingga wonten dalu punika saged makempal muwajahah sesarengan kanthi boten wonten arah setunggal napa kemawon. Biqaulina alhamdulillahirabbil alamin. Ingkang nomor kalih sholawat ugi salam kaunjukaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam alladzi yurja syafa'atuhu yaumal qiyamah. Ingkang kawula lan panjenengan sami gadang-gadang mengharap sekali besok di hari kiamat Nabi sebagai penolong dumateng kula lan panjenengan sami, lan Nabi mugi-mugi mawon sakmangke wonten yaumul qiyamah ndahu kula lan panjenengan sami dados umatipun lan kula lan panjenengan sami saged nderek dumateng Kanjeng Nabi mlebet wonten surga Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Hadirin wal hadirat, assalamualaikum. Kawula lajengaken wawasan kitab Mukhtarul Ahadis wonten hadis ingkang nomor 23 nggih punika nyebataken. Hadisipun Kanjeng Nabi, ittaqu da'watal madlum. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ittaqu da'watal madlum. Ittaqu padha wedya sapa sira kabeh dakwatal madlum ing dungane tiyang sing teraniaya, tiyang sing dianiaya, orang yang terzolimi, orang yang kena fitnah, orang yang tidak mendapatkan keadilan, maka doanya itu luar biasa. Fa innaha mongko sak temene dakwatul madlum, doanya orang yang teraniaya ini, tuhmalu alal ghamam, seakan-akan doa itu menaiki awan, naik kepada Allah Subhanahu wa taala. Yaqulu ngendikan sapa Allah Allah, wa izzati lan demi kemuliaan ingsun, wa jalali lan keagungan ingsun, la ansuranna yekti bakal nulung temenan. Teng mriki wonten kata-kata nun taukid yang diartikan atau lam taukid dan nun taukid yang menandakan temenan. La ansurannaka yekti Allah bakal nulung temenan dumateng sira, walau ba'dahin senajan lamun sak bibare iki ora suwe meneh. Itu adalah ngendikanipun Allah Subhanahu wa taala. Jadi orang yang terdolimi dalam bentuk apapun, maka ini yang sewu doanya mustajabah seperti halnya dibawa kalian awan, dan Allah menjanjikan orang yang terdolimi itu akan ditolong oleh Allah dengan pertolongan yang tidak lama lagi. Rawahu ngriwayataken saking hadis At-Tabrani an Khazimah bin Sabit. Hadis ingkang salajengipun nggih punika nomor 24. Ittaqu padha wedya sapa sira kabeh adzulma ing rupane kepetengan. Yang dimaksud dulma ini adalah perbuatan yang menyebabkan dosa. Sing dadekke peteng cilik napa gedhe niku kedah kula lan sami berhati-hati. Ittaqu niku diartikan berhati-hati atau waspadalah atau wedya sira, kedohono sira. Dulma ing perbuatan dolim kecil atau besar apapun. Fa inna dulma karena sesungguhnya perbuatan yang dolim baik kecil maupun besar, dulumatun itu dadi pepeteng ingkang akeh. Nek tiyang nglakoni dolim sedina dicicil umpama nglakoni sithik-sithik-sithik, besok sampai hari kiamat maka akan menjadi dulumatun, dolim yang besar dan dolim yang banyak. Yaumal qiyamati ing dalem dina kiamat. Nah, maka pengumpulan dari akumulasi perbuatan dolim, perbuatan dosa itu besok di hari kiamat. Maka jenengan ampun ngantos teng donya niki ngrasa nek Gusti Allah mboten adil. Lah kok kae tiyang sing berbuat maksiat kok ora diadab-adab, malah saya sugih, malah saya sehat. Nek perlu malah usahane saya tumpuk manumpuk. Maka bisa kula katakan bahwasanya pengadilan Allah itu terkadang ada yang sifatnya diwujudkan adab di dunia, ada juga yang nanti oleh Allah sudah dipersiapkan di akhirat untuk khusus bagi mereka yang memang ora oleh rahimipun Gusti Allah. Jadi semua ada hitungannya. Wattaqus syuhha, wattaqu lan wedya sira as-syuhha ing rupane bakhil, metitil, pelit dan lain sebagainya. Fa innahu karena sesungguhnya syuh itu Fa inna syuhha mongko sak temene tiyang sing bakhil ahlaka rusak man kana man wong kana kang ana qablakum ing dalem sadurunge sira kabeh. Bakhil ini sudah merusak atau membinasakan mereka orang-orang yang terdahulu. Sebagai contoh, yaitu salah satu orang yang dia meninggalnya aja tertimbun hartanya. Terkenal sekali dalam sejarah punika Qarun laknatullah. Nah, Qarun ini hartanya melimpah-limpah, tetapi bakhilnya naudzubillah. Sampai diceritakan di dalam riwayat para ulama, dalam hadis dan lain sebagainya, memang percontohan orang yang bakhil ya Qarun ini. Cara batin nadai napa niku, nadai banyu mau tangannya mboten kejen sampai bakhil. Nah, ini naudzubillah min dzalik. Maka perbuatan bakhil ini akan menghancurkan pada dirinya sendiri seperti yang telah Allah lakukan kepada salah satu seorang, yaitu Qarun. Wa hamalahum lan orang yang bakhil ini atau orang yang sangat tidak mau hartanya berkurang, an safaku dima'akum, karena sifat bakhil ini pun juga akan mencelakakan dirinya sendiri. Banyak orang yang saling membunuh karena perkara harta. Wedi ra kebagian, tomak campur kalih bakhil. Wastahlu maharimakum dan akan merusak kehormatan seseorang. Maka sing jenenge bakhil niki utawa orang yang ibaratnya tidak mau sama sekali berbagi sedikit maupun banyak, maka tunggu saja kehancurannya. Kalau nggak hancur di dunia, nggak hancur di akhirat. Pasti akan menemui apa yang telah dilakukan. Rawahu Muslim. Hadis ingkang salajengipun, at-tahaddusu utawa nyebut-nyebut, yang sing nyebut-nyebut binikmatillah kelawan nikmati Gusti Allah. Umpama jenengan gadhahi wekdal dalu sampun leren, aktivitas sedina sampun dilampahi kalih leyeh-leyeh, jenengan kalih wedangan, kalih rokokan umpama, niki jenengan kalih ngitung sedina niki wau kinten-kinten Gusti Allah pun paring pinten nikmat, mulai saking bangun tidur ngantos mangke tidur malih. Ini kita sebut terus. Alhamdulillah, esuk ki mau sarapan ambek gule mergo diteri tonggoku. Walhamdulillah, iki mau aku ibaratnya arep mlaku sepedaku ora ono, ndelalah nek wong sing gocengi. Alhamdulillah, iki mau oleh kiriman beras saka Pak kae. Walhamdulillah, sore iki mau diteri sop tonggoku. Umpama. Walhamdulillah, iki mau aku oleh rezeki, oleh gawean, oleh orderan. Jenengan sebut alhamdulillah nikmat Allah satu hari itu jenengan sebut terus, maka itu juga bisa dikatakan orang ini dalam keadaan syukur, dalam keadaan Allah Subhanahu wa taala akan menambahkan nikmatnya yang sudah diberikan pada hari itu. Wa tarkuha lan utawi ninggal anggenipun jenengan tahaddus binikmah, nyebut nikmatipun Allah niki jenengan malah seharian sing dieling-eling malah sing rapenak-rapenak. Iki mau sedina jan bejo blas. Wis kesel, sepedaku bocor, duwite entek, kayak mau ditagih karo kayak mau, ketemu ya diploroki wong, wis ora penak tenan dina iki. Lah, ketika menyebutkan hanya hal-hal yang tidak enak, maka orang ini bisa dikatakan kufur nikmat. Karena apa? Karena yang dilihat bukan nikmat Allah, tetapi adalah hal-hal yang memang sama saja ini menganggap Allah itu ora adil. Allah itu ora apik. Mergo apa? Dina iki aku bener-bener rekoso. Mergo kahanan kaya ngene. Sing gawe kahanan sapa? Nggih Allah. Maka padha wae ora syukur kalih Gusti Allah, ngelokke dening Gusti Allah. Maka ketika tiyang niku sing diingat nikmate Allah, maka akan timbul rasa syukur. Nek sing dieling naming eleke, nggih nyun sewu, dikatakan wa tarkuha kufrun. Kufur niatine kufur nikmat. Maka dalam Al-Qur'an dikatakan la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid. Nek ora iso syukur ya dinenono, azabku kuwi pedih. Nek kowe syukur, tak tambahi nikmatku. Kula lajengaken wa man la yaskuril qalil, sinten tiyang sing boten saged matur suwun barang sing cilik. Ngendikanipun Kanjeng Nabi, wa man sapane wong la yaskuru kang ora iso syukur sapa man al qalila ing perkara kang cilik, la yaskuril katsir, mongko tiyang kuwi ora iso nyukuri perkara sing gedhe. Padha wae tiyang niku nyepeleke utawa ora iso syukur perkara sing gedhe. Maka ketika dapat nikmat yang kecil saja dia tidak mau bersyukur, maka Allah akan memberikan nikmat yang banyak pun pasti orang ini nanti juga tidak akan syukur. Karena kecil dan besar itu semua bukan nominalnya, tetapi semua pemberian Allah yang harus disyukuri. Jadi ketika menerima sekecil apapun punika, dalam hadis ini diajarkan untuk selalu mengucapkan alhamdulillah, summa alhamdulillah. Jadi enten salah sunggalipun ulama niki, kiai niku nggadahi amalan setiap yang diucapkan alhamdulillah. Enten napa wae alhamdulillah. Disambati tiyang sowan, "Pak Yai, kula niki wau saking niki kula asal ngeten niki kok bangkrut, kula niki ibaratnya orderane sepi, dos pundi, Yai?" "Alhamdulillah, alhamdulillah." Iki sing disowani bingung. Padahal mungkin maksud daripada alhamdulillah ini, nek orderanmu sepi mesti ibadahmu jadi luwih longgar. Maka ada segi positifnya. Setiap apapun yang dilalui orang, kalau itu dinilai buruk, maka jadi buruk. Kalau dinilai baiknya, pasti di sisi buruk ada kebaikan. Tinggal pinter-pinter sing milai ngoten mawon. Kemudian wa man la yaskurin nas la yaskurillah. Sinten tiyang sing boten saged syukur utawa matur suwun dumateng tiyang sanes. Maka ini sebagai pembentukan karakter di pelajaran SD atau SMP atau SMA atau bahkan pelajaran TK dan PAUD, maka ada kata-kata ajaib yang harus diucapkan oleh seorang anak ketika berhubungan dengan orang lain. Salah satunya nggih punika terima kasih, matur suwun. Sekecil apapun kebaikan yang diterima oleh orang lain, yang diberikan oleh orang lain, maka jangan lupa untuk mengucapkan matur suwun. Maka kadang lali tiyang punika, pokoknya diwangi wong wis meneng ae. Padang cuek, wis diwangi, wis di ngetenke, dijikukke apa utawa nyuwun tulung apa dan lain sebagainya, lupa untuk mengucapkan matur suwun. Maka matur suwun dumateng tiyang sanes ini ternyata juga ada hubungannya dengan Allah. Kalau matur suwun dumateng tiyang punika, maka ibaratnya kita mensyukuri apa yang sudah diberikan Allah dan Allah telah menurunkan orang ini untuk membantu kula lan panjenengan sami. Sing gerakke ati niku nek boten Gusti Allah sinten? Nek boten saged matur suwun dumateng tiyang sanes, berarti padha wae ora matur suwun karo Gusti Allah. Wal jama'atu lan utawi jamaah, perkumpulan, iku rahmatun rupane rahmat. Ketika orang berkumpul dengan orang banyak, contohnya pada saat jamaah, ini banyak sekali mengandung rahmat atau kasih sayang Allah. Karena ketika orang berkumpul dan dalam tanda kutip tidak melakukan maksiat, maka yang namanya perkumpulan orang dalam kebaikan ini sampai diceritakan dalam hadis wa haffathumul malaika, sampai malaikat pun juga beberaken sayangipun. Sebagai menurunkan rahmatipun Allah karena orang ini berkumpul dalam keadaan baik. Maka jamaah punika ketika di masjid utawa di pengajian utawa dimanapun ada perkumpulan-perkumpulan, maka ini ada hikmahnya. Bahkan wong donga dhewe kalih donga bareng-bareng niki nggih prosentase kekabule nggih benten. Bahkan ada yang mengatakan nek ana wong 40 ngumpul terus donga bareng niku salah satu pasti ada yang diijabahi. Enten sing dikabulke dening Gusti Allah. Minimal, maksimalnya nggih kabeh di sembadane dening Gusti Allah. Nah. Wal furqatu utawi misah utawa dhewe iku adzabun, iso dadi adzab. Contone dhewe adzab iku jenengan nek ngerasa aman, tengok kanan tengok kiri ana sapa-sapa, mungkin kita akan berperilaku selayaknya orang yang tidak tahu aturan. Tiang niku nyuwun sewu nek badhe nglawan kejahatan niku delok-delok nggon. Kira-kira aman apa ora? Sepi apa ora? Nek sepi dilancarkan. Maka orang yang ketika mereka terpisah dari rombongan, ora perkumpulan, dhewe celinguk kanan celinguk kiri ra ono apa-apa, akhirnya dia berani untuk melakukan keburukan. Maka sendiri itu rawan terhadap melakukan dosa. Jenengan nek dhewe kalih rame, rame niku perkewuh nglakoni dosa. Nggih napa nggih? Mesti nggih ya. Perkewuh, arep nyolong mesti rame ya wedi. Lah nek digruduk wong kok piye? Rampok pun nek karo wong akeh nggih wedi rodokan. Tapi nek sepi, ini tendensi untuk maksiat ini tinggi. Karena apa? Karena kesepian itu biasanya nek ora diimbangi karo ibadah, dikir kalih Gusti Allah, bisikan setan itu banyak. Bahkan tiang niku nek pun sangu HP nek dhewe tengah wengi ra iso turu, nah niki medeni iki. Kadang-kadang ngoten niku nggih buka-buka nopo ibaratnya situs-situs yang tidak jelas dan lain sebagainya. Karena ada bisikan wis bengi iki serane wong sepi. Nganggo handset wong, lah niki naudzubillah min. Maka ketika sendiri jangan sampai ini terlena hatinya karena bisikan setan itu mudah. Kaya ibaratnya enten gerombolan domba. Gerombolan domba niki mboten wani, domba niku misah saka golongan nek pamane teng padang pasir gede sing banyak pemangsa-pemangsa. Nglumpuk dadi setunggal. Nek nglumpuk dadi setunggal niki wedi, bangsane serigala, macan niki arep nyerang ngono kuwi wedi, mergone kumpulane banyak. Tapi nek enten sing terpisah dari kawanan, lah niki jadi incaranipun hewan buas. Nah, niki sebagai contoh seperti itu. Maka ketika terpisah dari jamaah, dari dan hal sebagainya, mohon untuk menjaga hati dan pikiran agar tetap berpikir positif thinking. Rawahu al Baihaqi. Kula lajengaken hadisipun at-ta'ani utawi tenang minallah saking Gusti Allah. Orang yang selalu bawaannya tenang, dia tidak mudah untuk tergesa-gesa, tidak mudah untuk kagetan. Ini minallah, ketenangan adalah sumbernya dari Allah. Wal ajalatu lan utawi kesusu utawa ngege-ngege. Tiang niku nek kesusu kan mboten apik. Gawean mawon nek kesusu nggih mboten dadi. Ngepit mawon nek kesusu ya malah busa-busu. Ini sebagainya minasyaitoni saking syaitan. Jadi nek jenengan tenang ini ibaratnya hawa yang dikirimkan Allah kepada jenengan. Tetapi nek jenengan nanti kemrungsung, ini ternyata jenengan ada energi setan atau bisikan setan yang mempengaruhi hati jenengan supados nopo melakukan hal ini tergesa-gesa, terutama masalah ibadah. Nek wis umpama jenengan dinteni koncone wayahe maghrib wis selak arep mangkat, salate rak benten kalih ora dinteni kalih rada kesusu dan lain sebagainya. Apapun itu. Maka dalam Islam punika dalam hadis dingendikaaken enten beberapa perkawis sing oleh segera. Rada kesusu niku oleh. Sing pertama adalah sholat. Nah niki sholat niku kudu kesusu. Maksudnya kesusu niku mboten kesusu pas salate. Kesusu mengerjakan sholat, artinya tepat waktu. Krungu adzan nggih langsung sholat. Nek perlu jamaah. Nah, ini adalah termasuk daripada kesusu yang diolehke, segera melaksanakan sholat. Selanjutnya kesusu anggenipun bayar utang. Ini termasuk kesusu sing diperbolehkan. Nek gadah langsung dibaliki. Kemudian ada lagi kesusu untuk yang sewu ini menyegerakan jenazah yang sudah meninggal untuk dimakamkan. Ini ada riwayatnya seperti itu. Kemudian ada lagi kalau seseorang yang ibaratnya sudah janda tetapi sudah menemukan ibaratnya orang yang pas untuk jadi suaminya, maka untuk disegerakan menikah karena khawatirnya akan terjadi perbuatan yang tidak diinginkan. Ini dalam hadis kula waos beberapa redaksionalnya seperti itu. Ada empat atau ada tiga perkara yang boleh harus disegerakan. Kalau selain itu, bisa jadi itu adalah bisikan dari setan. Kula lajengaken malih hadisipun isnani utawa rong perkara. Nah, rawahu Al Baihaqi an Anas. Ya, rawahu saking Imam Baihaqi saking Anas. Isnani utawi rong perkara la yanzhuru ora bakal gatekake, merhatekke, ningali sapa Allah Allah. Enten dua perbuatan utawa dua orang yang tidak akan dipandang, diurus, digagas oleh Gusti Allah. Ilaihima kepada mereka, kapan sing ora diurus dening Gusti Allah? Yaumal qiyamati, ing dalem dina kiamat. Wis dijarke karo Gusti Allah. Panas-panas so, pak nyemplung neraka ya sak karepmu. Kowe dihisab, diseret malaikat rono rene ya wis, Allah tidak la yanzhuru ningali mawon boten, apa malih merhatikan. Siapakah mereka? Qati'ur rahim, nggih punika tiyang sing medhot paseduluran. Tiyang yang sama sekali dia niat dalam hati, ora bakal aku wis konconan karo kowe meneh, ora bakal aku ngidak omahmu meneh, dan lain sebagainya. Beda perkara kalau memang kita minta maaf dan sebagainya, tetapi mereka tidak mau, ya sudah, kita yang penting berbuat baik. Tetapi dalam hadis di sini adalah orang yang memutus tali silaturahmi, bisa juga nanti Allah akan la yanzhuru, tidak akan melihatnya di hari kiamat atau tidak memperhatikannya dan tidak membelanya sama sekali. Ingkang salajengipun nomor dua, wajarus su, yaitu adalah tetangga yang buruk. Ibaratipun boten akur kalih tetangga nipun. Karena apa? Karena dalam hadis man amana billahi wal yaumil akhir fal yukrim jarahu. Orang yang mereka beriman pada Allah, beriman pada hari akhir, maka mereka orang yang berbuat baik terhadap tetangganya. Nek orang berbuat apik berarti orang ini boten beriman. Maka imannya itu berkurang ketika orang itu melakukan hal-hal buruk kepada tetangga. Karena apa? Tetangga ini paling paling apa, ibaratnya paling peka terhadap apa yang terjadi pada kita. Maka delok tiyang niku delok tanggane. Nek kali tanggane apik, mesti kali wong liya juga apik. Tapi nek elek, biasanya nggih elek, utawa delok sing ning jero omahe. Ketika tiyang punika bisa baik terhadap keluarganya, napa malih kok baik terhadap orang lain. Kadang-kadang ngeten wonten niku, tiyang niku mboten sae teng griya, tetapi teng jaba niku ketok apik. Enten sing teng jaba ketok elek, teng jero nggih ketok apik. Enten sing jaba jero elek, jaba jero apik. Jadi sedaya punika saged ditingali terhadap orang dekat-dekatnya. Nek kalih wong sing dekat-dekat mawon elek, apa meneh kalih wong sing boten kenal. Nah, niki ya pertimbangannya mengaten punika. Padahal tangga niku ndak dino ketemu. Maka kalau ndak dino ketemu kok perbuatannya nggak bagus, maka sama saja menabung hal-hal yang tidak baik seperti itu. Rawahu Ad-Dailami an Anas. Hadis ingkang salajengipun isnani utawa rong perkara yakrahu gething huma ing isnani sapa Ibnu Adam. Ada dua hal yang tidak disukai oleh manusia. Kula lan panjenengan sami niki nek ditari mesti boten seneng kalih dua hal punika. Mergane nopo? Mergane dua perkara itu memang secara umum manusia menganggapnya sesuatu yang dibenci, ora seneng pokoknya. Nek ditari ora bakal gelem. Yakrahu sengit sopo ibnu Adam al mauta ing rupane mati. Kalau orang ditanya pengen mati atau hidup, pasti jawabnya pengen hidup. Ora ono wong sing pengen mati. Mati itu adalah takdir Allah, yang mana Allah yang mencabut nyawanya, bukan dia sendiri yang merelakan dirinya untuk mati. Nek ditakoni tetap jawab pengen, tesih pengen sugeng, tesih pengen urip untuk menambah amal dan lain sebagainya. Nah, wal mautu lan utawi kematian, asline kematian punika khairun itu luwih apik lahu keduwe ibnu Adam minal fitnati saking fitnah. Daripada urip, sebenarnya mati itu lebih baik daripada di dunia ini selalu dia melakukan hal-hal yang buruk dan selalu mendapatkan hal-hal yang tidak bisa menambah kebaikannya. Jadi enten tiyang punika sing setiap hari cuma menabung daripada keburukan. Maka hal kematian itu selain berhenti amalnya kan juga berhenti dosanya. Jadi berhenti dosanya termasuk juga perkara yang baik. Enten tiyang bapake terkenal teng desa, umpama tiyang iki preman. Tiyang niki nakal dan lain sebagainya. Nah, ketika meninggal kemudian ditanyakan, biasanya enten sing nyekseni, niki tiyang sing meninggal niki sae napa sae? Dijawab sae. Enten sing batin teng ati, sae apane? Wong dak dina ngeten salat ora tau, gaweane ngene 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 ngene. Lah, ternyata usut punya usut, ulama itu mengatakan tiyang niki sae napa mboten sae bukan amalnya, tetapi ketika dia udah meninggal, saenya adalah yang pertama sudah tidak menimbulkan madorot bagi orang lain. Saene malih tiyang niki dosane pun mandek. Ibaratnya mekaten punika. Kemudian wayakrahu lan sengit sapa ibnu Adam, selain mboten seneng meninggal, tiyang niku yakrahu sengit qillatul mal, sithike bondo. Sinten tiyang sing ditakoni pengen duit akeh, bondo akeh karo ora, mesti akeh pengen duwe bondo sing akeh, melimpah. Nek wis duwe bondo akeh, penak, di omah penak, mobil penak, apa-apa keturutan. Bayanganipun nafsu punika. Jadi nafsu niku jajane kaya tiyang sing poso. Jenengan nek pas poso niku ndelok es teh ngoten mawon luar biasa. Nek awan-awan. Tapi nek boten poso jenengan ndelok es teh biasa, es teh wis biasa rasane kaya ngono. Tapi nek awan-awan poso delok es teh, panganan, bayangan teng mriki kok buka tak pangan kabeh. Ternyata ketika berbuka niki mangan sak piring mawon es teh lagi entek separo niku wis kuwaregen, wis ora sedeng anggenipun dipangan. Bayangane kene enak-enak niku pun ilang. Mergo napa? Mergo nafsu itu sebenarnya hanya menipu dumateng kula lan panjenengan sami. Kaya-kaya nek dilakoni tenan ya gur mung kaya ngono. Teng mriki kenapa kok qillatul manusia itu mboten seneng kalih qillatul mal? Karena memang bayanganipun luar biasa. Wa qillatul mal aqallul hisab. Sebenarnya apike tiyang sing sithik bondo niku hisabe ringan. Hitungane gampang. Nek cara ibaratnya jenengan walaupun duwite akeh tapi halal, niki mengke teng akhirat nggih tetep dihisab. Tetep dihisab niku tetep dihitung per rupiah. Jadi suwene nggih teng lawang hisab niku wau. Pomo kathah rezekine nggih hitungane detail, Rp1 Rp1. Napa malih kok saking perkara sing haram iki luwih luwih suwe malih. Debate kalih malaikat hitungane niku suwe. Tapi nek sing tiyang nyuwun sewu mboten patos duit dan lain sebagainya ya hisab wis rampung cepet sret ngoten pun selesai ya. Mboten ana sing dihisab, apa sing dihisab? Mboten gadah napa napa dan lain sebagainya. sebagainya. Seperti itu ketika pun dalam hadis. Berarti ada dua perkara sing boten disenangi dening tiyang, inggih punika kematian dan juga sedikitnya harta. Rawahu Ahmad an Muhammad bin Labid. Kula ulangaken, nggih punika hadis ingkang kula sebataken wau. Ingkang pertama, hadis nomor 23 wau, jelasaken tentang kula lan sami kedah ngatos-ngatos kalih tiyang sing terdolimi ketika mereka berdoa. Karena nopo? Karena orang yang berdoa ketika didolimi niku dongane digawa awan dugi Gusti Allah dan Allah akan menolongnya segera. Kemudian enten malih hadis selanjutnya, kula lan sami kedah ngatos-atos terhadap perbuatan dolim walaupun hanya sekecil apapun, karena kecil itu akan menjadikan besar besok di hari kiamat kalau dilakukan setiap hari. Dan kula lan sami kedah ngatos-atos terhadap bakhil, karena bakhil itu bisa mencelakakan diri kula lan sami baik di dunia maupun di akhirat, seperti hanya yang Allah lakukan pada Qarun. Kemudian wonten hadis malih untuk selalu menyebutkan nikmat Allah. Kapanpun, dimanapun, sebutkan nikmat Allah. Dan jangan sampai meninggalkan nikmat Allah. Sing boten saged ibaratnya matur suwun barang cilik, maka boten saged matur suwun barang gede. Dan jangan lupa ucapkan terima kasih pada orang yang telah berbuat baik. Lan ingkang salajengipun hadis ingkang nerangaken ketenangan adalah dari Allah dan berburu-buru adalah dari setan. Dan kemudian ada dua orang yang mana tidak akan diperhatikan Allah yaumil kiamah, orang sing medhot silaturahmi kalih tangga sing boten sae. Lan ingkang terakhir inggih punika dua hal yang tidak disukai oleh manusia, inggih punika boten seneng mati, padahal mati itu lebih baik karena terhindar dari fitnah. Kemudian yang kedua, sedikitnya harta, padahal sedikitnya harta itu mudah untuk dihisab dan cepat anggenipun dihisab. Ngoten mawon ingkang saged kula aturaken, mbok bilih wonten perintah-perintenipun, saestu kula nyuwun pangapunten ingkang kathah. Mugi-mugi mawon kula lan sami saestu termasuk tiyang ingkang selalu menjaga ketaatan kula lan sami dumateng Allah Subhanahu wa taala. Inggih punika kula lan sami saged istiqomah anggenipun nglampahi napa kemawon. Nyuwun ikhlasipun wonten dalu panjenengan punika, monggo niki mangke tahlil sekedap anggenipun mugi-mugi mawon kula lan sami anggenipun sakmangke menyambut bulan Ramadan utawa menyambut bulan Sa'ban punika niki diparingi berkah, lancar, lan kula lan sami ndongaaken niki bulane kan bulan ruah utawa bulan arwah, dongaaken dumateng simbah kula lan panjenengan sami sedaya ingkang sampun sumare, mugi-mugi mawon diparingi panggenan ingkang sae ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Ala hadiniyah wa ala kulli diniyatin shalihah ila hadratin Nabi Mustafa Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah.